Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggo tak antel munggah. Pateh ndanging Prawadyabala Pasur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna Pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa ladyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng piswanipun Prawadyabala Traju Trisna kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancatnyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara Traju Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Traju Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Pranak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten nanging kabeh aturku marang Kanjeng Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep aja nganti keseluruh tembe mburine nggih lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli durung rampung nggon rembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyalawati kedadak sowane Panakawan ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra klungganing dina samengko iki Yayi Gatotkaca nandhang raga tegese nandhang lara wah menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa ingkangipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca sampun ngantos pitados nggih malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra Pringgondani mula kang sanga kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong ranggeten bandanen tangane krincungan sikile mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko piye sejatine lelakone adiku ing Pringgondani non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun Prawadyabala Traju Trisna benjang menapa Paman ora ketang sambung obor-obor lintang tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayah Griwa wonten timbalan sinuwun aja dikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu
bandan tangane krinjungan sikile leboke pakunjaran lho nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayah Wirmadya Bala Traju Tresna. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, kowe iki takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong uripe lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuatane Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ra? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasanya. Lho, dheweke iki ra iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang iki kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae piye? Mosok sira karo utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati, takoke mesti Petro, Bagong Nendi. Bagong pejah Ndara Nendi. Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petro, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mengko kowe kok dipendhem ning taman dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, mlabuhi Ndara Werkudara.
Perang karo Ndara Stija. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae Truk rasa aku ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali yo tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi Prajurit Redul Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek belani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Redul Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Ini rak mateng. Lah nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan. Wong iki ra dhewe ya. Ah iya. Ya wis lah, nek wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semenang aku seneng ngarep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek aku rasa kangelan ngomong, ngomong meng paitan abab ya. Pira wen, kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stija kuwi duwe niat ala ora awake dhewe. Mau ora wis ngendikake nek Ndara Garukaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ha ta? Heeh. Monggo Ndara Garukaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garukaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok, tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene akeh iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya Gong. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Kowe sing ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngeyel kowe maning ngono. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Bapak keperanggul mungguh ngayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo sapa iki Tru? Takoni sajake Prajurit Ratu Tresna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitih busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stija Buma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya aku ya abdining Stija Buma Narakasura. Asma jeneng takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Widya. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben ora apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih.
Senopati Satria Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Gini ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra. Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuhun Prabu Setija Bawana Kasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuhun Prabu Setija Bawana Kasura. Bagong lan kowe Petruk. Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Bong. Nek medhenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe meneng. Iya. Sapa jeneng mau? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe, salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng kowe. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyanawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyanawati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep maksa karo aku? Yo, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ya? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno panggil tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekeber. Piye? Oh ya ngerti aku asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Pilar medeni piye ora ngerti Semar itu. Ha wis rasa diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Ono maju terus.
cocok tumbak jebol jajang kebablasan lho iki urung-urung kok wis nggawa warit ndak rampung-rampung ora tak bacoki mbok siji ora ana rampunge lho kowe lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kang mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep mbontok Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati dah baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Wis meneng wae ya. Ya kurang sithik iki men kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae aret. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Iya. Kowe nek ndak ora dokek iki angel ya, Tru. Iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar
Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ngletak dhewe aku. Mulasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngiwa endo nengen, tubruk nengen endo ngiwa. Kono. Nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Joko Atil. Go meneh arite maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabuh lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, Kak. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masuk yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe senane, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedak yo. Oh, nek dicedak ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenane, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to? Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe ro dheke. Udus. Apa? Wangi lho. Woi. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo ana kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, lah dalah pira? Wen ora jam-jaman. Jaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjangkamu. Manggriyen rasah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu, Kong.